dina minggu sing tak kowe ngajak ning tawang mau. Oh alah Ron. Iki tangi melek, juju kamu nek gak kandang kok suket. Kowe genah dina Minggu apa ora? Kowe ndang bercinta kono, cah nom kowe. Kowe genah apa ora? Nothing for love. Wis jasik. Bahasamu wis koyo genah-genah artine. Genah apa artine apa aja? Tidak ada waktu untuk bercinta. Sangat sibuk. Foto ngawur. Ada sini. Ada yang Jombang. Itu, betul. Nonton ngalih udah ya. Terus no, nonton film. Get. Wah, tenang nih. Sementara tak ngopeni sapi kusik ae. Tak suruh ngopeni anak wonge. Yes, lemu sapiku alhamdulillah. Ini sampai mana dia lagi model rapi. Tanggap nih 2 meter ya asik. Sudah langsung. Alhamdulillah pekerjaan wis beres. Saiki wayah marani besur. Wun. Ron, apa kowe? Rene, mlebu. Iya apa? Kowe jirine sangat sibuk, wis bar sibukmu. Alhamdulillah, cuma wis barabi ya. Entar nono yang kene dhisik tak gawene ampet-ampet. Oh ya masuk ki. Ben tenang pikirmu kok, ya. Teh leonge masuk ki. Nah, Kopine. nah bature mesti enak. Iki aku sejute nggowo ke mau. Nah, nih nanti dicicipi sik join ae. Oh, siap lah dhewe kan panggah pren. Ora usah dhewe-dhewe. Tak cicipane ya. Iya. Barang larang nggih. Kena Covid iki enek larang. Nak ta? Kopimu jan. Ngomong yo. Ngalang-alane jamu godhong ates lho. Kau wae. Ngene lho, Teh. Kamu ora duit to. Aku berangkat dina sira to ngedrop. Dasi ngedrop. Kayak batune kamera kuwi ya ngedrop. Enak apa? Lah piye? Lah sing dicas wis rene. Ya apa? Jare masalah apa? Masalah apa? Ngene lho, Sur. Gue bocah sing tak go mulai kae. Lah kok aku rong kabar iki malah rapi deh. Kene tak riwae nyambut gawe ya ta kumpul-kumpul. Wis kadung sangat sibuk Lah iya. Aku jadi saiki wis nothing for love, wis kene waktu untuk bercinta wis. Sing penting saiki makarya dhisik. Ya ta. Masalah wedoan keri. Wis penting nyambut gawe sik. Duite melumpuk alalah wedoan kentel. Urip kok nang kandang kok seperti sapi. Malah aku iya tadi. Rasa kakan cangkem enggak lupa to. Oh, oke, Sob. Gitu. Oh iya, ini kafe ini kopi. Temu luwe. Mak, aku pesen anu. Sego. Apa ya sego? Melo-melo kalau suwe. Osu. Tangan enak, Dok. Ya. Oke. Akan aku, Mak. Es mangga karo mak mes tok. Run. Mangan. Es 10 biji.
Udah. Mau gak Mang? Gak kene cek. Mang, pun nasi kan lho. Wes iki. Ya, Sangun ngene lho. Enggak mangan. Buat mau apa sih nih? Langsung jauh lah woi. Orang ini ku lo komplit lo, orang lo lo. Ini aku komplit lo. Engko nek mangananmu ya. Engko nggarai kolesterol kakak lemak. Lah lawan itu lah kok bilang. Iki kan bukan mas kotak nih. Wah, tau bebok apa lo. Ora nangis. Wis kolesterol. Akeh lemake. Kono. Gede. Gede. Gede iki kale. Gatelen. Oh, alah aku jadi ngomong sing Mana? Gatelan bener. Wis to, nang to. Iku nek penyakitan malah digawe lho. Engko kerupuk kono lho. Yes. Lawan kiae. Bikin No. Bila kau malah jiko Cocok nih. oh alah kau keren yani Ini aku tak bingung bayar kok. apa Kowe lho. aku tak Heeh. ini tak press ning iki Wis ora rasa bingung bayar. Anak aku ning kene. itu ya pabimu wong dengenane dawa kae caca bae beli tangan lho kae Apa lho? Tak omongi ya. Iki dibamu. Aku wis sesuk arep kerja ojol. aja Heeh. tukang ojek apa ngarani Ojek online. ojek online lha kok gaya men kono iki piye iki Kuwi mana? Kuwi ya. lho elo Kuwi ngambil. Aja. Ya kok temen kabeh awak. Temen kabeh. panas kok ngene iki Ngomong-ngomong air. Ben teh sehat menyala. Nek penyakitan sapa sing repot? putiane Ya wis to mungkin apa-apa. aku ne pangga Engko tak bayarane wis to. Ngono ben sehat. Ron, masih rasa buru suwi ora. Ngomong-ngomong enggak ora teman sapa besar nanti ya? jero bang wira-wira dia emang kata kali jalan nang Jombang Jombang. lu beli patak ini Cah rodalan ora kok engkres sego Jombang yo buka Google Map lho ra iso arep Jombang cah sagone karo pitik, adoh pitik kok mangan nak limo lawa sego karo kopo aja nikmati pangawen ae ya enak. Tamu lawe nang ngene nggonmu Kowe iki nek penyakitan kowe kena penyakit sing soro sapa nek gak kancamu ngene iki? Kowe pengen sehat ora? aku gandene yo urung bojo to anak kok aku tuwek karo sapa ya ya yo wis tak nrimo Ya. Oh, wimen to Ron nek mangan. Sing sehat ngono di awak. aku lah mangan panggalan yang mati mangkane didegi lha kok kowe teh bablas ae wong urip ya to asline lek gelem nrimo lho panggalan Enak. wong-wong ngono ki asline kurang bersyukur makane Alah, wis kurang ae ngono rasa kakenan wis ki dadi ayo ganti entekne rasa kakenan. kok kayak puan Ya, tak nyambayar. bayar lagi Enggak. Ngono sehat. Membayar mak ya, Om. alhamdulillah boleh cek komplit mak suan dah mak boleh saya oh wes kalau turiring ini mau jual ini bukan cek mangan enak Lah, lagi merayu mangan enak toh. ya aku lah masih mangan enak pangga kantara Kowe iki jan ben pengen sehat ora kok panggak. Oh. Tak di kejojol. Yo iki